Nguyak dara mabur mulo adoh laning mega ala rene kesandung-sandung tobel darane dhewe ucul jroning kupon akeh piye ora kopeng kontrang-kantring ombene wis asat akan mungkari wadah jae akeh kang kepandang kupone katon kumplang jebulane sakabe milik sarwa melok ingkang dudu mestine amburu ucap kelangan dalam pretentrame sekali lagi ya Truk ya urip ingkang prasaja Boto Sidomulyo Wates Kediri kok tidak lupa tetap bersama dengan Pak Sunardi Ude Jaya Mulyo. Rame-rame ngoyak turu mabur mulo aduh resepsi silaning mega ala-ala rayune kesandung-sandung bebin darane dhewe ucul jroning kupon akeh piye ora kopen Heeh. kontrang-kantren ombene wis asat ombene wis asak kari wadahe akeh kang kepandang Kupone katon komplang jebulane sakabe milih sarwa melok ingkang dudu mestine amburu ucap kelangan dalam pretentraming bebrayan urip ingkang prasaja mretentreming bebrayan urip ingkang prasaja. Itu pancen ya swara 1 2 3 4 5 6 7 8 ndang dintang cendol. Nah ngono. Ya, alhamdulillah wanci goro-goro Kang Gareng. Ale. Mumpung sowan mapan wonten dalem Agung Pak Nardi, tidak lupa menika anak wadon sing saka Kediri kene ya kuwi genduk Niken Salindri dereng kondur alhamdulillah. Sekali lagi matur suwun ya Cahayu tepuk tangan buat Niken bintang tamu goro-goro isih tetep setia bersama Cakra Budaya. Heeh. Awis sak menika bintang tamu ki rata-rata ki wung Gatut Kaca kok ning kono ki. Ayo kuwi gambreng ya. Nggonku lek ngarani Gatut Kaca ngono kuwi. Lah Antareja gangsir. Halek Antasena urang. Oh, kaya orang anu lah, orang dablek. Oh iya. Lah terima kasih nih Ken. Coba kene jumeneng ya Cahayu. Ceko. Lho, isih ana ta cah bagus iki mau. Oke. Lungguh kene cah bagus kene. Lungguh kene. Kena tangge keluk-kelukan kene. Mbok. Dina iki aku ora ngidung. Mboten usah ngidung ya, Nduk. Ya ene kok ya. Golek ngidung ditinggal turu karo kanca-kanca. nggih leres Dipun menyang masih semangat kali anu Mas Uncek urung kondur iki? nggih Semangat. Mula niku aku kan batin to, Pak. Heeh, Tak senten sandale bocah cilik iki sapa? Lah iya, baru cah cilik ndelok wayang yahene kok rung mulih. Tibake Iki nang
regane ning kono to. Mbok digawe to. Witekno tirakatan nyenyuwun mring Gusti. Wis sandale adik ini kan sapa adikmu sing cilike sapa? Dia. Adia kaya digawe kaya Sik cilik iki kudu tirakatan men sok lek wis dewasa ki. anu bisa manggih mulya nek dewasa. Dadi berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, ngono ka lho. Dadi Sakit-sakit dahulu, heeh. Senang-senang kemudian. Nah, pepatah mengatakan seperti itu, senange mbuh. Lho, piye to kowe kok ora positif thinking ki? Iya. Dadi harus optimis cah bagus aja nganti Lah, mimisen ngono lho. Apa? Pesimis kok mimisen. Mimisen. Oh, pesimis. Jadi kudu yakin hidup itu harus bahagia. Nah, niku Wong perlu, niku perlu. Nikene urung kondur kok mosok kowe ra marem. Lah ki aku kula niku kaget lho. Tak kira ki niken mau ki wis reneng. Lho, reneng ngenyek kowe. Niken iki betah melek kok. Maksudnya reneng iki piye genah kene Genah, no. meger-meger sehat Aku mau kan nuk neng kono. Nuk neng kono kan ra ketok ngono lho. Oh. Tak kira ki wis kondur. Ya Nuk dhewe adikmu janjiane lek limbukan mudhun ya. Heeh. Ning kan ya atine dhewe iki ra tega. Bener, heeh. ora tegone mergo apa, Nduk? Ya Mesake Pak mesake Gareng. papa. Oh iya lah kene papah. Lah kowe karo aku nyelukmu apa? Pak Gareng. Pak Gareng. Aku bapakmu apa ya, Pak? Lho terus Dik, Lho, Dik masamu kowe rabi karo Mbak Yuku kapan? Mbah, Mbah. Mbah lho masamu anakku bapakmu apa piye? Oh ya wis anu, Reng. Ya. Oh, Jang. Lah apa-apa kok Ngeranyak. salah, apa-apa salah. Ah, tuh rewel ya sowan Pak Kene Nar. Salah kono, salah. Rewel. Iki ya candak wong lawas lho Nduk iki. Menang-menang kok cilik tuwa lho iki. Tuwa. Nggih. Tuwa piye senok. Oh, laire bareng anu ya, bareng reca anu ya, Reca gladak. Masaku. Wah jane mongso gara-gara menika Cahayu. Kula nderek panjenengan diaturke buat dulur-dulur sing dereng kepareng kondur sing padha kepareng nenggani. Nggih, biasane lek ngeten iki kan penonton-penonton yang suka lagu-lagu halus. Oh ngono ya, carane nganggo rasa. Pecinta lagu seni. Mat-matan. Nggih, mat-matan. Mat-matan ki adike mot-motan. Mat-matan iki ngeten. Ponakane ya kuwi Met-metan. met-metan, Nggih. met-metan. Duwe sitok. Duwe dulur jenenge matematika. Mas aku matematikane ra apa-apa, kane ra apa-apa, lah matine. Aku tembange napa lek mat-matan, Nduk. Monggo kula nderek napa langgam napa jineman? Anu langgam mawon. Langgam mawon. Mboten jineman mawon to. Jineman to. Anu Sapa? Dalange sapa? dalange sapa kok melu-melu? Dalange niki. Lah kok melu usul? Aku ya guru usul kan ditampa ya matur nuwun. Lah wong dalang kok dijak rapat ki lho. Lah ya. Kowe ki ngawur dalang kuwi panguwasa penuh ning panggung mok jak rapat ki lho. Nggih, nggih. Mas aku. Napa Nduk kena telek? Tak pengen mlaku karo iki ngengkel kaya rumah aku. Lah kok teleke uncek niki. Iso telek kok iso nang aku ki apa aku anggere mlaku macrit kaya mentok. Jupuk. Rumah aku ilakno. Gah. Wah niken ki bengi iki kaya oleh. Urek kecing ya. Lah permen karet bar dimut iki kon geret. Ora apa-apa ya permen bekase wong ayu kok dijino. Alah bekase wong ayu padha wae. Ayu elek ya entangi turu kecing. Lah Jare sapa? Tak Nyek. turu bangga. niken bengi iki jan kaya oleh dolanan rumah aku. Hati-hati lho. Hati-hati. Iki cara wayang no. Niken. Lho niken gidru-gidru kalau ngompol gara-gara kowe lho cek rumah aku. Napa mboten. Oh, Permen karet Ngeben. dadak kebablasan iki ngomong. ngebal kok ngawang iki lho. Ini lho. Ayo dong. Rumah aku dek iki. Lah no jimukno. Rumah aku. Iya no, ngene iki suka parisuka wonten dalam agung Pak Nardi. Nyoto nek Pak Nardi menika piantun budaya, Nduk. Ben taun lho wayangan seperti ini. Alhamdulillah. Setiap awake dhewe mbiyen kan tau tinimbalan rene to, Nduk. Milem. Lah, zaman karo Abah Kirun, karo Apri Mimin, Nggih. terus karo sapa kae Jainul.
Heeh iki kan Jainal. Anwara. Jainal kan iki. Anwara. Jainul. Oke. Iki Jainal iki. Asline ra cetha. Ngomong kedadak bablas e. Ora apa-apa wong. Bekan, yang Ya bekan. iki menungso ki Bekane ngantuk ki jenenge manusiawi kok ya. Nggih. Napa? Oh, tapi niku pun dangu nggih, Pak? Lho wis no 3 tahun yang lalu. Oh, 3 tahun yang lalu ya selali berarti, Pak. Lho iya ning bengi kan sowan rene neh malih eling. Nah, Oke, alhamdulillah. coba tembangin apa manut panjenengan? Langgam, Oh iya no. Nek langgam. Nyemek-nyemek. heeh, enek to langgam nyemek-nyemek enek langgam nyemek-nyemek. Enten. Enten. Piye kuwi? Impenku mawon. Lho. Impenku sing impen ki rena-rena, impen iki. Dek mau bengi kuwi apa sing impenku dek bengi kae. Manut sing pundi Dek niki? mau dek bengi kae. Oh dek bengi kae. Apa kowe dek bengi? Dek bengi kae. Wancine jam 1 kuwi ta. Dek mau bengi. Dek mau bengi. Dek bengi kae. Kuwi mau gabung. Beh. Iya, sik ditenggani karo dulurmu lho. Sapa? Dek, Mas Nanang. Wo nanang merem Oh, iya. saka Nganjuk. Kuwi pancen Padha-padha. tau tak kandhani pokok wayangan nang daerah sing kena dijangkau susulen cah bagus. Oke, nanang merem nyanding ya kuwi anu ya engkike ya. Sing ngendang niku engkikipun anu nggih. Engkikipun nanang. Heeh. Wah, rokokane. Apa iso ngendang, gejale. Nang, Nanang iso ngendang lho cah bagus. alah. Oh, Ngendang kok dodok lawang to kuwi. dijawabno. Nanang iso ngendang to Jak Bagus? Ora, ngono. Masaku. Ya, emang bawani ya kenek masaku. Dibawani? Lho, niken ki los pokok bengi ki kanca-kanca ki sebutuhe ngancani awake dhewe melek. Ya kowe sing dadi impene ya. Kowe niken pamane ngimpi buruk, kowe sing dadi impene. Oh. Ya, Mimpi buruk maksudnya. Buruk aku sing dikejar ngalah. setan. Heeh. Iya. Ya, wah jan. Kiraku komitan citra Uncek ki ngawur Mas aku diwehi rokok uncek cerutu lho. niku napa lho, Pak? Rokok cerutu. Masa kok Lek ngowe uncek. Mbak rokok apa ya? kok pulen? Bohong to. Heh. Kok telo ta iki lah, tak kira lek batin kok kaya cerutu Mas, mriko dawa men. Nano. Ayo tak Kayak rokok. uncek. Enak lho, wayang saiki ngene iki dalang nyambi ngemil lho, Leh. Pelawak nyambi meneng dongong ya oleh. Nggih. Sinden nyambi nembang ya boleh. Enten kalih Mungkin, riyen. no. Lho iya no, kiraku. Terus Mereka niken ki cara wayangno apa Cah Bagus? Sri Kandi. Sri Kandi kok gagah gede dhuwur. Lah napa? Sri Kondo. Sri Kandi ya Sri Kondo. Lah kok kaya wong lanang Sri Kandi ki pawakane miwing mlakune ndangan. Nek ngene iki moblong-moblong sing diarani wanita blongor-blongor ki kaya golek kencana ki ya Niken Salindri iki. Oh, Sri Kandi ora kaya golek kencana. Oh, Durpati. Sapa? Durpati. Durpati ki ora eneng kaya ngenyek kuwi. aku ki pama wayang ki ya Niken Salindri. Nah iki lho. Pawakan Drupadi nalika neng Wirata jenenge Niken Salindri. Salindri. Oh, Salindri. Slendro lek kancamu cah blora kaya Salindro ra melu kok. Niken Salindri. Salindri. Jan bocah ayu, suarane apik. Jamune sapa to, Ken? Hah? Jamune sapa? Jamune sapa to? Nyok digawani anu lho. Iki kobongan, Pak. Dipateni. Kayak goro-goro Sandale anak ini kan mau gawa, adik ini kan mau gawa aku lho rumah aku kobong iku. Rasaku. Aku apa
Aku tahu percil dibakar. Percil ki mbiyen tau tak bong ning ngono buwi ngongkone endi ki kok endi. Nanti kene karpet iki kobong ya. Wayahe ya dimut wong kowe kulino sulapan. Langsung dilek. Dilek. Nah aku ya ndak. Ngregeti. Saponi. Anggrek kowe iki nyapu ya nyapu ning aja ngentut to. Ngawur. Lah nyapu kok matut ki lho. Rumasaku. Oh, lah kula kinten jenenge tut tok. Rumasaku. Nyapu sing disaponi iki rokok. Ora arep dirang-iring digawa. Aku bagian nopo to jane? Layang Ginawa Maruta. Iki nek asline bawane apa Semaya apa kae? Napa? Bawane napa ning asine? Angenteni. Angen. Lah mosok angenteni. Tanteni, Pak. Oh, tak enteni. Heeh, terus. Ginawa Maruta. Bae sing resik lho, lek ra resik bojomu brewok. Terus. Ampun. Alah laler. Iki gudhekku ya. Oh, Kok reken laler gudhek kok dituthuk. tak kira laler. Ya. Rasaku ngantuk Menika saking Mbah Gut nggih, Mbah Gut Hontong ngersakaken setya tuhu kalian kutut manggung. Nah, Bagut. Terus bicara krungu samaya muncake ngrungokne bawane niken modele kaya niken iki bojone ngono rek sajake mung gatekne ngono Lah tenang. witek, aku ki mboten gatekke niku. Lah wong aku nyapu lho kono kok melu srek ngrungokke mriko. Pak Nardi kok ya kete nyapu to, Pak. Ora apa-apa nyaponi penyakit, nyaponi memolo ben ilang kabeh kari seger Rase. warase. Terus elingayen laler tok, Pak. Mulane adusa. Arep makan radus. Ngono yahene iki opone adem ki laler ki ya ndelok wayang. Mboten kula mau ketemplokan. Lek uncek ngono lho, malih laler. Uncek ki rajane laler kok. Aku apa bathang. Ora lah. Ya. Elingayen taen teni Ya. Kledang lakae Unceke bocahe
tibake tak anteni napa impenku? Manut panjenengan wong bengi iki sak orarane kaya penjane tak wene kemerdekaan. Wehi kebebasan. Impenku ya kenek, tak enteni ya kenek. Manut panjenengan. Tak enteni ya? Nggih. Oke. Ya. Aku. Salah. Tak enteni sing ndi? Tanteni timbuling sila Nando. Wis ta? Oke, manut. Yo. Anu wae. Ya, Dek mau bengi kuwi wae lho. Bawane ya impenku aja. Nah, wis kuwi wae. Dek mau bengi. Oh, iya. Aku turu ngiler. golek sing pengasih. Ya. Fotomu krungu wong nata kari Niken ki tembang apa-apa iso, Mas. Lah nggih. Uncek alus iso, kekinian iso. Mau multimedia. Heeh. Ning Dadi apa-apa eneng. kok multimedia. Multimedia Multifungsi. Ya paling ora Aku oloran. Inggris saya Oloran apa kuwi? Oloran. Tapi ning kula senyunyur-nyunyurnya niku kula luwih remen ngeten iki. Lah kenapa? Luwih ayem lek pas langgam napa jineman ngoten niku. Matan. Luwih mie goreng, mie rasa ngoten. Nggih. Luwih mie rasa. Ya. Teater tembak impenku warga masyarakat Maparembata Sidomulya. Swanten saka genduk bocah ayu Niken Salindri. Unjuk marang keluarga agung Pak Nardi. Juga Udi Jaya Mulya. Anggenipun tasakuran tutup giling, tutup popokan manggi berkah lan karahayon Allahumma amin. Awas. Wangono joget tak bagus. Ceki raja joget. Ayo, video nenpo.
krungu ngimpi tenan. Dasar sing joget ya besus sangka kadoan ora ketok ning besus. Usus. Besus ning pantes. Kadoan kaya bayangan. Ora ketok kae. Dadi ketok pantes ngono. Ya. Trik. Salah. Trik. Tenanan trik. Mandekmu get-geti kancane no kok. Blak tung tak. Terima kasih Cahayu. Wah, niken Talindri. Iki acarane pirang-pirang kok niken iki. Iki mau Pak kula mengke badhe mbacut. Men pinarak dhisik. Kaya sing penting pokoke mangke seger waras ya, Nduk. Najan to suwe ora ketemu ning tetepe saling interaktif saka kadoan. Saling ngodinonga. Ya donga dinonga kaya uncek Mas ya suwe ra petuk kanggeku ya ora masalah. Ora masalah kok aben dene petuk gen TikTok. Iku Mas aku. Tapi gliak-gliak watone kecandak. Ning sadurunge pundutan menika tetep alus dhisik. Sak ramban mawon nggih. Nggih. Aku kang setya satu. Awet biyen kat saiki Kresnia ayo sing rukun rasane la bar sumunar tangkep nika pengayomanku lair batinku wis nyata batinku wis nyata mung sajai ndika mune rang rano ora duwe tondo yakti paseksene rika lani yo oh dintekke rampa tebih
lestari ya ya Mugyanto berkaing witi anti kamong tansah limpah among tansah limpah kene Mega kene ayo Mega wigati loh kae Pak Uceng iki Pak Uncek lho kok meh padha ta jenenge. Lha ngagem blangkon menika naminipun Pak Uceng. Oh, ngaten. Kacek cek karo ceng. Nggih, dadi seng cek. Heeh. Seng. Menika ana presiden ingkang anyar katon cah bagus. Nggih. Upama sampean duet kalih niki ngoten napa ya kira-kira? Mboten napa-napa. Sekali tempo ki sampean nek mboten alergi to duet kalih sinden? Nggih mboten alergi lho. Dalem? Kok saged alergi niku? Mas aku dueting kowe karo Mbak Ika ya kenek. Aku Mboten. pundutane sing kanggo dalem. Nggih. Apa kae mau? Napa? Tresno tekan Pati. tekan pati. Tresno tekan pati. Ugi wau anu ponakane Pak Nardi wau lho. Menapa, Gala-gala wau. Oh gala-gala. Oleh Brai Daman wau. Gala-gala nenone gala-gala nenone gala-gala nenone nenene nenene gala-gala rasa tira jana. Oh, terajan. Nggih lali dhek mikir dhek apa ya tipak aku wis pikun. Ga tembange tresno tekan pati nggih digarap karo kanca-kanca kaya ngapa nyejal. Nyontek nggih. Oleh wong bengi iki. Napa-napa nggih? Oleh. Enggak. Ya. Ya mbok ketok ra ketok wis nyontek-ko. Piye, Mbak? Tembange suwe radio nek ki, Nduk. Ning Anu- sesuk sore kudu apal lho, sesuk sore. Jenengan repot to. Napa? Lah aku tak dadi setene gak apa-apa. Mboten napa-napa. Kirang minggah lho. Lho, Kurang dhuwur. Kowe engko dadak ancik-ancik mega lho. dua no tangannya. Masuk satu tok. Oh, tibake Asoka wis sakmono. Yo. Aku ya tembange tresno tekan pati menika mujudaken pundutanipun Pak Nardi sing kagungan dalem. Cetha tur yakin madhep ning ngarep. Nah, ora usah noleh intan-intan sajake obong-obong menyan. Ya itu muga-muga iki nembange ora sukses ngono karo kancane modelmu. Kowe jarah-jarah kowe rumahmu. Yo, tresno tekan pati.